Ya, matur nuwun. Sindene do sambat arep munggah. Ayo kaya tanggane digawa ning arep kudune men ora nyamping. Iya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah ya ing laladan nang Sri Lor Kalurahan Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Iya. Alhamdulillah bengi iki kanthi kahanan sing jan nyenengke Pakmu. Iya. Papan bawira luar biasa lan ora sebahine tenan. Ha iya. Bengi iki awake dhewe kepareng sowan minangkani ya kuwi adat lan ujube para warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul. Iya. Anggone wis nganakake lan wis nglakoni ya kuwi sepisan bersih dusun nang Sri Lor lan nang Sri Kidul. Uga sing keloro syukuran bale anyar sing syukuran bale padukuhan nang Sri Lor. Ora ngono. Bengi iki sing wah jan pancen lokasine luar biasa tenan. Iya. Balene gedhe. Tinggine iki ya kepara 5 meter punjul, meh 6 meter. Iya. Mula kelir semene dawane semene dhuwure mlebu. Ah iya. Mulane kuwi. Iki semene iki dhuwure iki isih turah dhuwure. Iya. Mongko iki we nganggo trap, ijik nganggo trap mendane nek ora nganggo trap iki kelir ming ketok cilik. Iya. Sangka gedene balene padukuhan. Iya. Alhamdulillah. Nderek mangayu bagya ya awit wis kelakon anggone warga ing nang Sri Lor lan nang Sri Kidul nganakake bersih dusun uga ngresmekne bale padukuhan nang Sri Lor iki Pakmu. Ha iya ngono. Pancen luar biasa ya nderek memuji lan ndedonga wae. Muga-muga Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing bumi kene nang Sri Lor lan nang Sri Kidul bisa semula ranggone ngayomi para warga, ya para petani banjur sumrambah ning kalurahan, kapanewon lan kabupaten lan sak kabeh sak wilayah. Ya amin. Aku yo ndedonga muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para warga, para tani sing mapan ing Tegal Kepanasan sing kagungan ingon-ingon raja kaya itik iwen ya muga-muga tansah ngrembaka. Amin. Panene melimpah, kasile akeh, ora ana sing rugi sitok-sitok. Amin. Lan tak jaluk pamujine ya muga-muga sak pungkure adicara iki, sak pungkure ngresmekke bale padukuhan lan bersih dusun iki warga ing tlatah kene nang Sri Lor lan Kidul tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala nir ing rubeda. Amin. Ya. Dungane sing apik-apik. Iya, sing apik-apik ora ana donga elek ki ora ana. Iya. Donga elek ki ming gresula janjane. Mulane kuwi. Okeh contone nek kene wong gresula okeh. Okeh sing nyaran kuwi utama. Ha iya mulane. Ana ngeprank kok. Ki ekspresine ora nek serem-serem blas. Ha iya mulane, aku kudu guyu. Iya. Kagemae kae. Ha iya. Pikire iki serenge kaya swargine Abah terus jebule kaya lek Marwata Kawer. Ha ya ora apa-apa. Ha iya karang dhewe-dhewe. Cara ora semono awak. Wong dhisik jamane rambute gondrong. Gayane lho iki. Delalah sing nakal sing demung kuwi, Guys. Boyo kepruk boyo. Wis ora kaget. Ayo, iki ya mung sekedar info. Sekedar info kepiye? Alhamdulillah pengelolaan wisata Telaga Nangsri oleh juara 1 Kabupaten 2021 lan ana ing 2022 juara 3 Provinsi 2022. Alhamdulillah luar biasa. Ayo sangka guyub rukune para warga ing kene kelompok sadar wisata ana ing area wisata Telaga Nangsri iki ya sing iso mewujudkan kekompakan solidaritas
lan ya perkumpulan sing pancen diutamake ya keterbukaan ya dan adanya kekompakan dan tentunya adanya anggaran. Lah iya. Mulane kuwi kabeh kuwi Jerbasuki mawa bea. Iya. Lah iya, mulane kuwi, penyaron nek penyaron ora Jerbasuki mawa bea. Iya. Penting wis diweki rokok warna kuning wis bahagia kowe. Ha iya. Mulane kuwi. Rokok Batako, iya. Alhamdulillah. Bengi iki uga disengkuyung dening bintang tamu, iya. Ana Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem, iya. Ditimbali diaturi supayane tindak panggung bae. Iya. Disepoti Mataraman, Mas. Odok, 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 odok. Ayo. Urung teko. Oh ya, heeh. Urung rampung. Ayo. Tiwas ngonekne srepek. Ayo. Jebul urung sawega, urung. Agi masang idep. Iya. Nah, mulane kuwi. Santai. Ayo. Mulane kuwi ayo. Ayo santai-santai. Di karo nggo nunggu iya. Awake dhewe ya nggawa kanca-kanca waranggana. Mbah iya. Ana variatif. Iya. Ana sing sepuh, ana sing muda, ana sing sedengan, ana sing remaja, ana sing bayi barang ya ana. Lah iya. Lah iya to. Aku dumeh lucu wae njur. Ha iya. Ki awake dhewe ya kanggo patuladan, iya. Mukane ya ngonekne kengaran Sinom Parijata. Wis urung? Wis. Udah. Bar sekolah kaya. Seramatke ape iki. Ki saka ngendi iki kira-kira? PAUD. Ha iya. Rak ya langsung disambut dengan riang gembira. Ayo. Wis kangen kaya suwe ora mirsani. Iya. Wah. Ulanti baute kok ana kunci Inggris. Ngisor mawon, ngisor mawon. Kok ndak kangelan anjlok. Malah laden. Kok wedange ya ming separo. Jenengan iki bintang tamu. Weh aku piye? Wah wis didapuk bintang tamu ya wis lunas kok ya malah.
Lah ta. Senengane ora. Digendong mawon tasnya digendong. Wah. Ayo. Tepeng mik. Nyuwun pangapunten. Pripun? Lah kula niku mboten mireng kok kene timbal. Bojo kula niku tesih ical. Lah kok ical kuwi to? Lah duka wong kula map niku. Heeh. HP-ne kento nenten griya. Nggih paling sing goleki sing lanang. Iku ora nggo bojo modar aku iki. Tenang wae ning Bu Tia. Heeh. Tianu. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya kemawon warga masyarakat wonten ning Nang Sri Lor lan Kidul. Lan Kidul. Nggih. Berarti ning tengah-tengah. Lah niki nek mapane teng Nang Sri Lor niki. Oh, nggih, nggih. Sugeng Riyadi. Nggih. Maaf Salaman. Terus Dangu mboten bilangan jenengan to tambah bagus. Nah, mesti kok njaluk pintrah Ning jenengan ketinggal bagus mergo kula mekalah dadi wong elek. Nek jenengan bagus, kula sing Lah elek. nek umpama kula niki gah kalah dadi wong elek, wipti-wipti. Padha-padha bagus. Nggih. Niki wulane tesih wulan Sawal. Nyuwun pangapunten ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Sinaosa mboten sempat sami salam-salaman nanging kula pitados wonten ing ati sampun saling memaafkan. Pak Lurah, Pak Dukuh nyuwun pangapunten. Niki umpama ajeng dikurangi hitungane kula nderek. Ya tenan nek dek hitungan ki suaraku bening, Cik. Lah, oke, sanggup, siap. Barang tekan saiki wow. Hancur suaraku. nek ya wis dadi ciri khas. Saya yakin iki mung mergo faktor cuaca es krim itu. Ekstrim kok, es krim. Pak, lha yo BMKG ki cuaca es krim ngono kok to. Lah kene ketemu ora. Waalaikumsalam. Lah kene ketemu. Wis tak umumke ora arek teko ya. Aku wis mantep nyawang Butia sida teko ya. Nganti yuk. Jebule iki ada rasa to. Waduh. Nah, rasa rene. Mriki Mbak Niken, mriki. Dhewe-dhewe. Diasta mike. Kok rasa gaya jare dadi bintang tamu rene bintang tamu gone ning ngisor. Ayo nek ning dhuwur ya. Napa to jenengan ki kudune ki aku sing muring-muring kok aku tok tinggal ki mergane ngopo? Kepiye to ki? Lho nek aku ki wong jeneng bobojoan amit sewu nggih Kong nyuwun pangapunten. Jeneng bobojoan kok aku tok tinggal plencing. Bareng tekne arep ngerti Mbak Mega. Njur karo aku Suloyo. Lho nek aku Ngomong terus terang. Syukur ora. Kak wong wedok ki ora entuk kaya ngono kuwi. Gemake awake dhewe ki ning ngendi runtang runtung digandeng rono, digandeng rene. Bareng arep ngerti Mbak Mega kok karo aku tok tinggal. Sengene. Lho. Malah jare kon bresisan. Yo mesake nek mosok semene dicitres. kudune ki sing nesu aku lho iki. Lah kok malah aku sing ora kalah iki. Ora ning ngene iki kepiye pul? Boloku lho, Mas Tales iki. Lah yo tetep menang aku yo, Mas. Lho. Kabeh tetep do nyerong aku. Iya. Tales. Ya. Ora. Wis ora wis. Wis ayo maaf-maafan. Nggih. Heeh, wong wedok ora tau nglawan. Maaf. Bebojoan kok ya. Bebojoan ki ngono kuwi aku nyontoni sing barang. Oh samawa. Lah yo padha le semawah iki. Ngestakaken dawuh saderengipun kula nuwun wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Niken kok dangu mboten. Mas Dan nggih. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah pinaringan sehat nggih. Nggih, alhamdulillah minal aidin wal faizin mamlah. Mohon maaf lahir batin, kula kathah lepat nyuwun pangapunten. Semanten ugi kula. Mboten enten lepate jenengan. Alhamdulillah. Nah, nggih. Sami lancar sedayanipun. Lancar. Alhamdulillah. Nggih, lancar ngangge Microlax.
Perasaan jendit-jendit lenggah ning kene piyayi ora. Sing sopan iki piyayi kok ya. Ayo kuwi kesopanan lho. Ya, kowe mengelokno piye ra? Mergo tene eneng si Mega. Heeh, Mbak Mega. Aduh, nek kaya aku ya ora level. Kok ning remehke. Mosok Mega kok entuk baut. Barokah kanggo baut, musibah kanggo Mega. Ning yo kuwi yo iso wae wong ati wong ora enak wong ngerti. Iya. Usia Kayak ana sing pucet ya aku muni ngono ki. Anu Pak, wis wani pasang status. Ora. Wingi nggon stroberine ki. Strawberry pito story. Nggon storine ki. Strawberry ki buah. Aku karo melu cah nom yo ora iso tenan. Ugi katur menika uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin marak sowan kula niken sarintem kalian bojo kula. Mugi katampi kantroning penggalih wonten ngarsanipun Bapak Ibu pandemen ingkang mirsani ringgit wajucal Mazda. Luar biasa. Sedaya mugi pinaringan sehat, Amin. berkah Amin. barokah lancar. Amin. Sedayanipun. Amin. Kena ngopo kok bengi iki sing ditimbali awake dhewe? Mergane. Jane ora mergo tekne apik, Terus ora mergo tekne lucu. terus. Ngendikane Pak Dukuh ora arep dijukuk asepe. Lah Mas, biyen Mas, iki Amit ngampil korek. Nggih. Nek dijiku asepe kan tak obong Pak. maksude ki Men metu kukuse asep ki lak kukus to. maksude ki ngene lho Bu. Biyen bali sing biyen. Oh sing kono. Rak ketoprakan peresmian nimbali awake dhewe. Kuwi Eh. dienggo lomba apa-apa iso juara. Alhamdulillah. Ya iki sesuk nek nganti iki sesuk dienggo lomba ra juara sing modar awake dhewe. Tanggung jawab soalnya Lah apa? wis ora duwe asep aku ning ngene iki. Aku ki Ya ora ingkang baken sing disuwun awake dhewe iki ya men mugi kanthi menapa nika? isih dusun ya. Peresmian menapa bersih dusun? Bersih dusun kalian ngiras pantes peresmian. Oh nggih, balai. bersih nggih. dusun Kalian kalian ngiras pantes peresmian balai. Nggih. Mugi rahayu kanthi napa nggih Pak? Nggih, pokoke rahayu. Terusno lho aja aku sik ngomong terus. Wingi tak terus Rahayu kanthi Jare asep. kanthi jumbuh jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka, basuki. kang KST. Basuki lho malah bapakane kene lho Basuki tenan. Dadi nek ngomong ki aja kurwaton. Amit Basuki sewu, ki nggih. bapakane tuku inem iki. Sapa jenengmu nak? Ku ben kenalan. Ngestakaken dawuh Ngestaken monggo matur dawuh. nuwun. Niki kathah pamutan sing pun mlebet. Oh nggih. Niki nggih. Mangiklanke kanca-kanca kula iklan kaos. Beto kaos. Iklan kaos. Oh iso. Samping tim liver Left. Ya Allah, kene nganu ngangsek wedale. Iklan kaos. Tuk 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 ngono nek. truk. Samping obga. Oh, Bisa. iya. Misalnya, Iya. nek basa Inggris ki paling ora takon jeneng. Oh. What is your name? Itu artinya siapa namamu? Terus Iya. aku jawab. Terus dinaan jawab, my name is Baut. Oh, Ya, iki sorry. Jali jajal, dijajal. Prakteke. What is your name? My name is about. Tepuk Yes. tangan, tepuk tangan. Pinter, Tak pinter. cerdas sih. Sip. Terus About tak takoni, artinya bagaimana? where are you come from? Yes. Nah, yes. Yes. Where are you come from? Come from Jinggo, come from. Pak, kosek. Come from. Where are you come from? Kuwi tegese dari mana asalmu? Wow. My name is Live Mrico. Oh, come from Mrico. Yes. Mrico Ngestirejo. Yes. Mrico is huhah. Ora eneng bahasa Inggris ki huah goblok. Huhah ki tegese pedes lho. Kepedesen. Masa bahasa Inggris pedes ki huah. Spicy. Senang. Iya. Iya. And how do you do? Apa? How do you do? Nah.
Terima kasih. Masa waduh yudu kok baut huk-huk. Kula kurang ajar iki malah. Ngetane blusuk naku kowe ku. Ku tak kira kowe melu jelasno kele. Ya. Dados monggo menika iklan kaos wonten samping operator live streaming ingkang badhe ngersakaken kaos Mazda. Mazda Lovers monggo. Ada kaos lengan pendek dan lengan panjang nggih. Lengan pendek dengan harga 75, lengan panjang dengan harga 80. Tanpa lengan 40. Singlet lho Mas. Singlet. Lembu yo sing komplit. Seporot gek lengan tok selawe. Dadi gur nganggo nggon lengan ngene iki. Kaos liyane. Tulisane Mazda ki cilik. Enten biyen mriki niki selawe. Monggo menika badhe dilayani dari teman-teman kru Mazda Lovers. Matur nuwun lajengan monggo. Kata pamundutan wis kene iki kumat kebablasan. Ini pamundutan saking Paradina Mebel Kidul Semin nyuwun sesideman cakepan bawa ingkang nyekar Mbah Baut kalian Bu Niken. Amin. Niki enten cakepane bawane dandang gula. Nggih dawahe sesideman. Terus niki enten sawere 300.000 kagem Mazda Yusuf 100, Bu Niken 100, Mbah Baut 100. Alhamdulillah. Saking sinten nika wau? Saking Pak Pardina Mebel. Pak Pardina Mebel. Aku ora ngerti le nganu kok wis ngerti-ngerti tekan nyatus ya kene iki. Ya. Saweran 300.000. Mbak Mazda 100, Mbak Niken 100, Mbak Baut nyatus. Lho. Lah urung 40 urung kok wis nyatus. Hus, ora bareng. Piye Dongane iki ya sing kita matur nuwun. flurke sekalian. Alhamdulillah. Satu-satu. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nek jeneng bebojoan ki dhuwit sing nggawa sinten, Mas? Wong wedok, ya ta. Paribasan jenengan entuk kaya bruke sing wedok. Bruk, butuh apa-apa ngomong aku, butuh rondo, butuh rokok, ngomong. Ora sanggawis. Aku kewirangan wis bola-bali ora arep njaluk duit kanggo tuku udut buku yo nganti sesorah. Yo. Wong wedok ngenten niku ketole, kowe nek butuh apa halah Bu anu rider kuntek ora sang ngrokok. Ambekmu ki wis sengkas-sengkis. Tenan niku karo gayane butuh apa, Bro? Butuh apa kari ngomong tenan ngono. Nek ora rider ya dados. Terus nganti mengkas-mengkis kae. Nggih, sendika dawuh saking Pak Pardina. Pardina Mebel mugi mebelipun laris manis. Ya, nggih, pokoke laris manis. Ya. Nggih, monggo. Lajeng sugeng dalu Mazda saking kula Telutuh Gedang Jonge nyuwun lagu kenangan langgam mangu jiwat ingkang nyekar Dik Mega salam kagem Pak Ipung sugeng anjae tugas nggih Pak Didoyo angsal salam sugeng dalu Mas Dalang saking seksi perpawonan nyuwun podang kuning ingkang nyalirani Mbak Mega matur suwun nggih niki enten melih wilujeng dalu Mbak Cangik kula nyuwun langgam gubuk asmara komplit sak bawane langgam niku kula kintunaken dumateng anak kula Suradal ingkang wonten Gunung Kunir mugi-mugi diparingi sehat amin seger waras ugi kagem anak kula Nasti sik lagi mbobot benjang menawi lahiran kajenge lancar amin derek mamuji mugi-mugi saged kalis ing sambikala gangsar lancar tepi saking rubeda saking kula Mbok Sumilah gaduhan matur sembah nuwun Kidung monggo pun lajengaken. Niki enten sing mau ingkang apa ngersakake sesidepan saking Pak Pardina wau. Nggih. Niki cakepan bawane saking Pak Pardina menika. Oh. Untung ora nampani dhuwit aku ki. Aman iki. Aman. Lah nek cara aku nampani dhuwit ra kudu maca aku. Nah. Wis kono. Pakmu. Wes pisahan ora apa-apa. Wis. Ijen wae aku. Bojoku sing bagus dhewe. Ndelok kahanan nek aku. Bebojoan ki bungah susah dilakoni bareng-bareng. Delok resiko tanggung dhewe. Lah ngendi. Lho ora wani aku. Gara-gara ning kene kumat bahaya. Jenengan kek ngendika wae teke ora nampa dhuwit mau ngono wae. Dandang gula pun dawahaken tresno sesideman. Sesideman. Tresno ku nek anti tiba
Kon nibakno ki. Dawah ki maksude engko dibablaske ngono lho, Pak. Oh, dadi kon nang pasar terus dawah nang Wonosari. Ayo. Yo. Nomor setunggal. Mebelipun Nano ngono lho. Oh. Nyoh. Nah, do cetha ning ngene iki ya. Mebelipun Ayo teruske. Anggitane Ki Haji Sukron Suwono. Kidul Semin Jalan Karangmojo tak balik nih tobat aku repot aku Ora apa-apa ya. ngapunten estu niki gara-gara jane mboten masalah teknik laris mboten Lah terus kula niku mengeman-eman sirup ngomah lah wong saenek-eneke korson segala karo merek niku kula entekke lihat netane gek gerok kaya ngene Orson karo wafer. Nokson. Komplit kang dibutuhake. Tidak tak nganggo ngene iki. Wis gelem ku to? Iya ya. Retuk geser. Geser ora. Engko sik lho sik mirsani ibu-ibu kedangan soko. Riki Bu, leres. Oh, kirang mriko. Wis, Pripun Bu? Kene munggah kene. Go munggah kene. Men ketok. Ketinggal boten. Malah turu. Ngasinan dusunipun monggo warga samya mebel jati akasia kosek mesakno ki. Mosok mebel ngelorono jati kasihan. kasihan Mebel jati akasian. mebel jati akasia saged turun buyut Usen pintu kursi sowa. Iku lho Bu tulisane. sofa fa Wah, sofa sowa. wafer Wawer. wafer Wawer. viva Wiwa. Usen pintu. kusen pintu kursi sofa ranjang meja makan wong jenenge ya iklan mebel ki apa-apa to Meja makan. Meja mangan makan. apa iki? Ranjang meja makan. Meja makan lan lemari. Wah medeni iki ngentek-enteki iki. Mangan iki ra ranjange mangane meja lemari. ora pirsa entek-entekane kok malah mangani barang-barang jenenge rayap kok ranjang meja makan lan lemari iku kabeh Mahartya dandang kula Pak Pardino mebel pangapunten Pak Pardino mbok bilangin pun ngatur sinabi Gus Gujekan aturaken Nggih sareng-sareng monggo
Urung, Pak. Lagune urung. Kuwi mau lagi Isih nembang iki. Resik. Wah, 100 dawa banget iki Bagus. Iya. Nggih. Sideman ka. Nggih. Wong loro, Pak. Luwe becik patenono timbang bisa kompak ya, Pak. Kompak. Alhamdulillah sedaya pinaringan sehat. Nggih. Padahal nggih bandangan pinten-pinten dalu ning Nggih, luar biasa. Jos. Wiraswarane luar Sedaya pinaringan biasa. sehat, lancar. Amin. Niku sing tengah pun ngantuk-antuk. Pun lajengaken, Nggih. Nggih, monggo. Urip ana Kutha gedhe Mas Dipul. Yo. Yo.
kompake kaya ngene, Pak. Wit gawe wirung rampung do njaluk hak. Lah kok iso? Hakku. Ya kuwi senggakan tegese senggakan. hake. Ya digongke ya. Bangga, Mas. Maksude iki lagune dirampungke. Oh, tak kira kur kari ngegongno do bingung dulu rek rampung kaya. Urip pono. Matur Sampun yudani Matur sak kamat-kamat sampun Sampun kawula pinangkani sah nggih panjenenganipun matur Pak sah. Pardino Mebel. Pun sah Pak Pardino nggih ngeduke melih. Maksudnya wis dipinangkani. Lah nggih. Dawuh ngestakaken dawuh malih Mas Dalang. Nggih, ya pamundutan mboko setunggal dipun anu pinangkani to. Dadi kersane ora ana sik apa utang ora ana sing ora dipinangkani. Nggih leres. Nggih, niki nah niki podang kuning ten saking Podang kuning. saking seksi perpawonan kalian Nggih, mujiwat saking Dene. sinten iki? Saking Tlutuh Gedang Jonge saking dene. Oh, biasane saking dene. Maksudnya iki Podang kuning sing nggih. dikersake Podang kuning nyanyi enten. mau Mbak Mega. Nggih, mujiwat sik dadi ya men ngantuk-antuk. Oh nggih. Ujiwat. Ha iya. Mengko Dik Mega jumeneng kajenge disepoti rencang-rencang. Nah, ya. Tok kan. Nyolot. Sampun, Mbak. Iya. Bangane kurang tak serpi lek joget. Lah wingi tak ge ngepres malah do rebutan. Piyayi iki nek langsing medun ngene iki langsung Ya iya. trincing ngono ya, Pak. Kowe yo langsing. Aku medun tau- ngene iki mesti sirahe sik. Kok sirahe. Yo kejungkel nek aku ra iso. Lho kan atraksi. Mbak Mega selamat malam Nggih, sayangku. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu Agem cantik. warga nang Sri Lor nggih, kidul nggih. Lang Nggih, kidul. nang Silor nang Nggih, Sidul. ngaturaken ugi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Mbak Niken kalian Mbah Baut. Nggih. Pak. Ojo neng kono. Apa to? Ngedangi. Men pandangannya lurus. Jangan jadi pihak ketiga toh. Boten biasa. Oh. Pandangan iki ben lurus set ngono lho. Jadi ojo nganti set Alah, wis men iso set. aku ki wis taun nom neh. Ya gur ngono kae. Lah ya. Ya makane ya aja ngrusui sing nom genti. Ojo ngrusui sing enom lho ngendikane Mas Dalang. Anu ki Ya delok-delok kebutuhane nek rujak ya mesti tak goleki nom. Lho, tak gowine ya aku golek tuwa. ojo diganggu men komunikasi sik. Monggo Mbak Mega. Komunikasi. Nggih, komunikasi apa, Mas? Sembah. Nek Akhirnya aku biyen yo ngono kuwi lho. Iki piye, Pak? Lagi yang jangan ki ngomong loro kuwi kelingan terus tak. Kelingan tenan aku. Nang endi? Mbuh Dik, ngono kelingan aku ya. Biyen ngono. Tur surat-suratan. Ora zamane, saiki nganggo WA kuwi wis tekan. Wah ning apik biyen. Lah piye? Lah pripun? Biyen ki mesti nganggo anu kertase ning gambare kae. Kayak 4 kali 4 sama dengan 16. Saiki 4 kali 4. 4 kali 4 saiki jeep. Kaji. Monggo Mbak Monggo Mbak Mega. Kira ngujiwat. Duh Nimas Mustika. Nana. Napa Mbah, Mbak? Urusan swara nyerah ro tuwa ki. Aku terima sedekung no. Wis. Waakmu ki nek kon nyuwara kok ngono ki wis ember no wis.
Aku alah. iso bengok lantang ki gur nek kentekan bumbon. Wamu ki juaramu kur nek maido no nek kok nyambut gawe. Oh, mula kok suarane serai maido Mbah Baut mesti ngeyel kok. Wah aku ki ngeyel ki jane karakter. Pak. Monggo Mbak Mega. Ning Sangun apa niku? Ya Allah, gelasnya. Kaya nang ngebar. Oh. Bayangke dek nom napa, Mbah? Gerku. Alah jadi. Nek gubuk. Monggo Mbak Mega. Mami resepi Seneng kono yo Bang. Ya mlayu-mlayu angger bawa ngujiwat. Jenengan ki ampun teng mriku, Mbah. Kaya tikus ke jepit ke. Teng mriki mawon. Ya nrimo, Pak, wong jeneng kono ki gawan dalang. Mbok lak dilokke tikus, kethek ya ora apa-apa, Pak. Nrimo wong sing bayar kono. Kono kan gawan dalang. Nek dalange ora merestui, ora mungkin awake dhewe dijak. Ora apa-apa nok. Lah piye? Aku arep bagusan ora entuk pangan malah kursa cilaka. Arep kok tikus sing penting ora rezeki lancar ya, Bu. Iya. Nyatane kene tak pakani nggo tikus ya gelem ngono kok. Ki lak isen masalah lebaran to, Mbah. Bar salah gek maaf meneh. Oh iya ya nok. Ngek terus. Ora kaya aku mau kae lho. Oh, lah ya offside. Tidak boleh dong. Lah kena bayang cempolo aku engko. Ora cempala kok, gayor iku. Lho, kuwi wis cemburu ta. Ayo wajar wong jenenge wong Wiwit sayang. panas. Ngilangke rasa kang tresnaku sundul yati Ora aku ki jane menerike ning ngendi? Aku ndelik ora entuk. Eneng kene ganggu konsentrasi. Mang brobos nang ngisor iki lho. Anu, Pak, kudu tasmu ki ketoke malah apik. Kelip-kelipe ning mentala. Ora. Monggo Mbak Mega. Mbak Mega.
Nggo kanebo. Nggo kanebo ibu. Tisu kok kanebo. Gazebo. Klasik beda. Jenengan lah benjang ujian ta Mas? Oh. Berarti bubar gase. Hah? Bubar gase. Oh ya belum karuan. Kenapa, Mbak? Ning aku mbiyen ki omongan sedhithikne kelingan lho Bu yakin. Jenengan sesuk ujian. Heeh, kelingan terus aku muni yakin. Berarti ngono kuwi ya. Berarti nggatekke tenang. Iya. Karepe ki kan besok ujian to sayang. Iya, kurtene yo. Jangan capek-capek. Iya. Biar fokus. Yang paling berat adalah ujian untuk mendapatkanku. Iya. Iya. Salto, tak naik 50 salto. Ayo.
komentar apa meneh Mbah Baut. Mboten. Pun mboten manting. Niki rak wingi ulang tahun. Sinten? Selamat ulang tahun. Ya ampun. Panjang umur Pasti sehat kamu selalu. potong kue ya? Iya. Oh, aku ini gak kalah, no. Nah, terus? Aku ulang tahun motong poman. Ngapa gur kue kaya wong tipis, aku motong poman. Dadi ulang tahun ping 4 aku pindah nggon. Kuwi tegese bangkrut. Ah wingi lak. Wingi lak diprank. Dawuh. Wingi lak diprank si ini. Wong sayang kok gawe nangis ya, Mbak. Oh, kan tangis itu ada tangis yang Ngono ki lho Pak nek sing jenenge sayang ki diprank ngono ge digawe nangis ning kok digawe kejutan ben saya sayang ngono. Iya. Kalau boleh tahu dapat hadiah apa dari Ayang? Iya. Aku biyen gur tak tukokke kerupuk. Apa sayang? Dikasih Apa? kue. Hah? Kue. Oh dikasih Iya. kue. Zaman Oh, biyen kue sing dipangan marai kok mepyar. apa? Tar. Dikasih kue. Bar mangan kue dapat terus gini. kejutan. Dapat kejutan kan namanya sayang. Iya. Ya, semoga ulang tahunnya Mbak Mega dengan bertambahnya usia semakin menjadi pribadi yang mandiri, pintar, lebih dewasa, soleha, lebih dewasa. Apa yang dicita-citakan tercapai. capek dan juga bisa mengambil keputusan Keputusan dalam hal napa, dalam Mbak? hal yang mengapalah dan Wis, anu terus nono. terus nono. Ya kula nggih ngapunten wingi kathah sing do ngeprank dikirane padu ning panggung tenan mangko ya. Woi. Nanti ana sing bengok, iki di streaming mah. Lah itu berarti berhasil pranknya. Lah Yo, iya. berarti- Lah bojoku ulang tahun tak prank iso padu tenan kok. Lah. Tenan. Lah tak Lah, prank pranknya mobile pripun? kan ora nang kono mobil. Tak prank tak gadekke. Lah pripun to Kuwi jenengan? ngadek. Ya tak prank kurang kur tak prank. Ya terus do urunan nebus kae gek rampung. Wis dinggo duite ya. Ono ulang tahun ki kudune diadiahi mobil kok malah mobilnya digadekke. Kan tak prank iki lho kurang. Oh, berarti Kur romantis. kejutan iki. Romantis wong lanang niku benten-benten ngoten ya. Ben. Mbak? Ada yang romantis Gadekke. itu dengan diungkapkan, ada juga yang romantis tapi tidak diungkapkan. Nah, aku sering tidak diungkapkan. Kur meneng gue aku. Tidak kuungkapkan. Ayo terus kena. Kesan peputanku umpamane sekar ayo arep layu Yo, yo. aduh kang mas mesti kaku inggih matur sembah nuwun Matur salam nuwun, Nduk Mbak Mega. Mega. Piyayine sing Metu kono wae, metu kono wae. Lho, mau tesih sing dereng dipinangkane mau. Apa? Nganu podang kuning mau. Ah, emang kayak mawon Oh mangke. Oh, di mana-mana Di menuju mana-mana, sayang. Ya. Di Itu mana-mana. kono no alon. Amit sewu nggih, Pak. Mbak Mega badhe lewat. Sing nuntun aku wae, Pak. Nah. Nggih. Hati-hati. Sikile sik ya. Lah iya ora gelungane sik. Lho ora kan iso ngene kan kayak sikile ngono sik. Monggo, lajeng napa melih pamundutan. Nah, bokonge. Nah, pas. Kaya bojoku, lungguh kok wetenge sik ayo lagu. Jeneng wis tuwa ki yo gek. Iya, harap kepiye, Piye ora Pak. lungguh malah ngene sik iki kepiye to karo lungguh ki aku. Apa meneh arep ngadeg rambatan, golek barang-barang. Tasih malih yo Cang. Tasih. Oh, di Gubuk asmara. gubuk Gubuk asmara. Asmara. Sinten Monggo ingkang sinten ajeng dikanthi supados majeng wonten ing pabaratan. Nderek kula ingkang pundi? Kok nderek kok. Bola kula kan Oh ora Milih. dijak kok nderek. ora bener meneh. nganu sing milih kajengi Pak Dalang. Mas Jenengan Dalang. mawon Mas sing Dalang. milih, gek kula sing nyadi. Ampun jenengan mawon. Milih gek sing nyate padake milih kacang. Oh iya Dik kan. Oh jenengan mawon.
Apa jenengan? Jenengan mawon. Jenengan kula niki jan gemes. Kok malah dadi nggih. Nganu mawon, urutane mawon. Wah, kaya kecethit dadak diurutke iki do waras iki. Maksudnya ki Giliran. Tapi kaya arisan nganggo giliran kurang arep nyanyi pe nganggo giliran. Oh ya wis. Kok ya. Selanjutnya. Nah, monggo selajengkan. Mbak Anggi. Ya. Ayo. Ayo yo. Ngene kuwi etika orang Jawa ki nek piyayi putri arep medun ki padha-padha wong wedok nutupi. Ora malah jenengan arek Ngeranggeh. Melu nutupi. Wong Jawa ki jawane dinggo. Arepku ke maneman nganti ketutupan ngono aku mendak. Lah, Ra. Sido ora mener niat baik. Didenggani Pak Lurah. Sehat-sehat Pak Lurah. Alhamdulillah. Pak Lurah. Nggih. Iki wae digone Pak Lurah, aku rada mriyang. Ning nek aku ki rung petuk banget kaya rung piye. Musim Pak, sekarang musim. Musim. Dados monggo ngatos-atos. Dados niki niku nggen tempat bersejarah niku. Kae museum. Oh, salah neh. Mbak Anggi selamat malam no Cahayu. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Kok saya langsing ngene piye resepe lho? Diet tambah lemu mboten nih. niki Lah awakmu arep langsing Mama kepiye? genah tambah lemu wong wingi Wingi. cepaki obat apem ning bapakmu. Kon diet kok turahan jir-jiran apem dipangan. Lah yo ngembang. Ngawur wae iki aja anu malah dipangan. Lah wong setetes pe dadi bunter kok ono kek turahan semono tentekno to, Bu. Lah kok Judeg aku. dicepake. Diladireni apem ku ya kokean ngono. Yo Ya tentekne tak pangan. Lho dadi apemku ning endi-endi. Kok neng din. Di Anggi Nggih, niki Mbak. wonten panyuwunan lelagon. Nggih, Lelagon. menapa Wonten Lah teneteng ceren. Bubuk Asmara. Ah nggih. Nggih. Gubuk asmara monggo. Bubuk Asmara. Kula tak mimik air kelapa. Oh, Mimik air napa? kelapa. Kelapa. Oh. Apa? Ngono kuwi lho Pak, sangune air kelapa ora kaya jenengan. Iki air kelapa ki air saka luar negeri. Lah Lah, kok iso? Degan. Degan. degan iki kegiatan ora kok basa Inggris. Lho kan kayak kan bahasa Inggris. Ora THE ning DE. Oh. D karo E, DE GAN. Enek-ene degan. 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 Kapan aku arep Ora iso bener. basa Inggris. Ayo Mbak Mega. Mbak Niki Mega. Mbak Mega. Mbak Mega. Ayo. Kadang atiku ki sok padha karo Mas Dalang lho. Alah, Apa sekarang sing tak garapi. pikir Mbak Mega. Nah aku ya tetep kelingan kowe no. Sapa ro jenenge sapa? Iki nah. Heeh, sapa? Janjane jenengmu ki sapa kan? Mau ngale kemutan terus, pripun to? Yo ora kudu kelingan jenenge kan iso kelingan pasuryane. Larang. Mbak Anggi. Anggi. Ana lagune, Pak. Anggi ora. Anggi-anggi. Ora. Ayo Mbak. Enak. Di bawani. Mboten. Nggih. Dibawani nggih. Panyuwunan lagon wonten gluduk asmara. Gubuk. Pas eneng gubuk ki eneng gluduk. Ayo. Kagem pandemen ingkang mirsani. Nggih. Sedaya mawon ingkang streaming. Nggih. Kathah sanget sing salam-salam Jakarta. Ya ampun. Munut Pak Nardi Oh, dan Dik, Pak kawan-kawan. Nardi. Nggih. Pokoknya jan sak dunia. Wah, Nggih. wah pokoke Wah, aku nobar. moco nganti tele-tele entuk rong larik. Nggih, monggo. Dadak Nggih. ijo. Monggo. Lah. Ngingkar ngingkur. Nah. Mbak Anggi iki yo piyayi kene. Juang rasah neko-neko. Putrane tesih alit nggih dados. Wiwitane ngingkar
kok halus. Kaya bathuke Tempat wusal. Futsal. Lingsem yen kemuta lelampahan ka ala ditonyo. Monggo Mbak Anggi. Yen liwat aku niki ming reaktif. Jenengan tanglet pripun Pak? KBC batu baterai. Kaya nggon iklan ke lho. Ora niki senengane. Ketoke do seneng banget iso nganiaya aku to. Lah yo wangune iki yo jenengan dianiaya. Oh yo. Ora disayang. Ayo Mbak. Ayo Mbak. Ora
bagus. Ora Banjar. petho, ora bagus, ora petho. Kowe ku yo nawa nggawa tangga tak kendangi kepiye nempul. Iki jenenge tangga warsita jathilan. Tangga warsita. Tangga warsita. Oh iya Dik bener. Weh. Iki nggo medun sinden. Nggo medun. Ha iya. Sinden. Nah mulane niku. Niki enten Mang Waos. Oh nggih. Udah. Tek ning nganggo tangga be munggah semono dinggoni dhewe. Njur difungsikan. Tanggaku kur tak idak-idak. Tangga. Lah yo iki lho. Nek salah kaprah iso dadi padu lho. Tanggaku gur tak idak-idak ngono. Lha kan sing nggawa aku, berarti kan tanggaku tak idak-idak lho. Wih, iya. Kok sing nggawa aku kok. Saking Mas Gigih. Nggih. Nyuwun kudang anak kalih tali kotang. Oh nggih. Kudang anak damel lucu-lucuan Mbah Baut dipangku kalih buniken Sarintem. Kalih vokal niken Sarintem mawon nggih. Nggih, dawah sami-sami. Maksudnya kepiye, Bu? Lah iya tak teruske dhewe. Wong aku ya bingung. Nyuwun kudang anak kalih tali kotang, kudang anak damel lucu-lucuan. Mbah Baut dipangku kalih buniken Sarintem, kalih vokal niken Sarintem mawon nggih. Kuwi erek-erek Mas Gigih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kuwi karepe iki jenengan kon ngudang Erek-erek. Anu wae engko le prakmen ning mburi wae, Bu. Kuwi maksude gur kon ngudang ki lha nek jenenge dikudang ki piye Mbah Baut dipangku kali Mbak Nina wis ngene iki jenengan kudang Mas Dan, jenengan kudang. Tang kintu. Urung-urung iso. Wong urung dikudang wis polahe kaya. Lah biasa anak aktif kok ya. Ngopo dadak ngenteni dikudang nganti kaya Anak saya aktif. Iya, dia kan minum semen tiap hari. Tang kintu. Urung apa-apa tang kintu. Men dikudang sih. Ayo Mas Dalang jenengan kudang. Aku urung duwe anak ya urung iso ngudang. Maksudnya ngudang mawon nek ngudang tok-tok napa pripun. Wah, biyen kuwi nek saiki karya treket. Lato-latoku wis rusak. Ana ngudang. Wah, wis angger tekan lato-lato wis. Ha kepiye wong anak semene gedene ki kepiye kon ngudang. Mas Gigi ki aneh. Iya to yo. Aja semene kok dikudang. Tok-tok bocah gerang ngono. Cah tuwa. Bocah tuwa. Nggih, monggo lajeng dikersake tali kotang. Iki ajeng dipinangkani napa badhe menika? Manut. Napa? Manut kerian. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lah kok ilang sakotange Saisine ngono. Apa nih? Sak selis. Lah kok ilang Sak selirane. slirane. Ning kotange melu ilang. Lunga menyang endi? Tanpa kotang. Nek gek jeneng ilang ya bisa selirane kan kotang ilang. Goblok. Ora gek mergo lagune tali kotang gek isine gur kotang terus. Ora ya nggo nedak iki tegese tali kotang ki lagu ning kok ngemu teges apik ngono. Oh, senadyan judule tali kotang ning isine Apik. Saisine. Pak Lurah. Pak Lurah nyun. Judule tok niki tali kotang ning isine wow. Tenan Pak, sejarah niku. Pak Lurah. Nyuwun pengayoman. Oh isine, jor isine. Monggo, yo. Monggo. Kula pinangkani Mas Gigi. Lalela. Ngelendi. Yo. Iki mas taline aku turake mereka marang
simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna kang suci. Wes lah. Saiki awake dhewe putus. Kesuwen le pacaran. Hubungan awake dhewe dadi hambar. Terserah. Eleh. Lagune udu iki lagune. Goleki bakule kotang Taline. Hey. Iki mas taline aku durake. Ya oh. Aku dijodohke malah karo priya siji jarene mesrene wangi Kang Mas Sandung Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngapurake mesti bali Tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresna kang suci tali kotang saksi tresnaku kang suci. sak kamat-kamat matur nuwun Nggih. sak gaduk Iso serasi, serasi. serasi ngopo Wong ya larasane. Iso pas. pas kepiye Pas. Iso pas. yo karang Mantep, bojomu luar yo biasa. suarane entek Ngapunten. Bro, Mboten nyuwun apa. pangapunten Kawontenan. sak kamat-kamat Nggih. alon-alon Sing penting sampun pun Nggih, pinangkani sing penting. wonten kirang langkung pun nggih nyuwun pangapunten. leres mekaten nembe kirang fit Nggih. Niku jane tekne jenengan ngedurawan wengi kebar bodo to nggih. nggih Boten. alhamdulillah Nggih, anu nggih alhamdulillah ini ya karena cuaca ini. cuaca Panas dadi ya perlu es, dadi Ya. kokean es dadi ya. Nah nggih. Panas dingin nek kula kan penyakit nek jenengan hal ini kan panas dingin karena karena ada sesuatu Iya. yo dalam hubungan itu harus seperti itu kalau yang satu jadi api yang satu harus jadi air Nggih kula ngrumangsani. oh lah berarti wis pas pak Iya. Satu jadi api, satu jadi air. Nah. Lihat cerete sapa? maksudnya ki nek sing siji lagi panas sing siji ki iso ngleremke utawa ngedemke ayo, biar ning godhog hubungan beda. ki kudune ngono kuwi Konsisten. nah lho. konsisten yang saling Hubungannya kudu sound system. Mas Das. konsisten ora sound system Kowe kono mau rungku sound system ngono. Ah ya. Hubungannya kudu sound system. sone penak Jadi- matur nuwun Nggih, monggo Mbok tasih Bilih, malih tasih menapa mboten? wonten. Tasih setunggal meleh. Iyalah mbok kalih ngono. Ya engko dimbui apa? Ah, setunggal mawon kok. Kekno arep dimbui. Napa? Kodang kuning. Oh, podang kuning. Sinten jenengan nunjuk sinten? Pilih sing endi, Pak? Oh, sing endi, Pak? Urute. Urute. Urute mawon. Dik, Nah, Dik. Via, Mbak Via kuwi. Mbak Pia semene mlemendah. Mbak Via. Iki sing jenenge Mbak Pia Batruk ki ya. Oh, jeje monggo Mbak Pia. Ayo Ya Mas, ampun. semati Mas. Mbak. Mantap. Mbak Via Patuk. Kok tak tertanding. Iki semen. Senengane sok tau yo. Kenalan. Kenalan Mbak. Mbak. Asmane asli Mbak sinten? Nami kula Alfiana Saputri. Panggilannya Oh, Via. Juragan sapu.
Alfiana ki juragan sapu, bapakne mula dijenengno Alfiana Saputri. Nek umpama juragan Sula, Alfiana Sula Utri. Bener, ya kabeh ki ning urutane. Bapakku bakul bengkel ya jenengno Baut bener. Kene bapakne juragan sapu, anake Alfiana Saputri. Lah nek aku jenenge Niken Sarintem. Iku urung dadi juragan. Ning kene ana, Mbah. Dalam Ana sing ora entuk buka konter HP, ora entuk dodol pulsa. Wah, iki gayeng iki. Mosok Mas Dian. lah kok saged? Iya, komplite Dian Indra Nugraha. Terus? Lah mesti nek buka apa buka konter mesti jenenge Dian. Dian. Oh. Lah gen kula nggih enten. Tak omongi tepenging buka HP ngeyel tentakne kewirangan. Lah, Lek Bardi, lah. Lah kok iso? Bardi sel, lho ora mirang-mirangno. Ora. Kowe ku tak pengen buka konter kok yo ngeyel to di aku. Tentakne kowe kok mirang-mirangno anak putu. Wong tua apik-apik tulisane Bardi sel. Lho ora gek cilaka ora. Mengkur takon dodol material kowe kok dadak buka konter. Sel ki seluler ngono lho. Lah nek Bardi sel salahmu apa kok kowe Bardi sel aku yo. Mirang-mirangke, Mbak. Kriminal. Jenengane panggilannya Mbak Fiat asli dari Pathuk, Gunung Kidul. Minangkani pamundutan no. Ya. Menika dulur-dulur mriki ugi ingkang streaming sedaya ingkang mirsani. Lagunipun Podang Podang Kuning. Kuning. Mawi bawa napa mboten menika? Manut jenengan. Terserah. Kok manut terserah. Bawa napa mboten iki? Bawa menapa mboten, Pak? Terserah. Bawa, nggih, bawa. Jare Mbak Via kok dadi bawa. Ya iya. Niki Ganti jeneng. Maka Nadyan wujud mung paksi walaupun hanya seekor burung. Astagfirullah. ya Allah. Ngeget-geti. kaya Ini kan live streaming lho Bu mbekne ora dong nek iki apa kan tak terjemahke. Walaupun seekor burung. Sosok meneh ki nek jantung ringkeh ki ditinggal ngomah. Lah wong aku ki suwantene apik Mbak Vi agi gatekke ngono. Walaupun kula kok ora Ya mbok menawa kan sing neng kono ngendi Sungai Mantan. Kalimantan kok Sungai Mantan. Keno terus keno. Si pleci ora usah digatekke. Kayak nyanyi apa podang bae kowe. Surut. Turut popleci. Tak meneng wae. Sik meneng. Yo kudu bu. Mbah. Napa to? Separuh hancur. Masa depan. Iya terus keno. Menjadi talinya beranta. Dong sing nang Sulawesi dong. Artina apa? Bronto. Bronto ki katresnan. Bronto apa, Pak? Bronto ki nek gatelen ngene lho. Bronto ki tegese ki asmara. Bronto ki artine ting gemok lho. Jadi brontok. Bronto ki spesies dinosaurus. Nah, kuwi. Wis Kae rasa brontosaurus. rasa nganggo arti kae. Jeblok sing tukang. Alah. Jare men paham. Yo. Alos manis nang sam make wasa winggan kono
Goleki. Goleki si podang jenah. Ono benange kok bareng. Iba bunga nyandeng bisa dadi Pates manis. Utuh. Sae monggo Mbak Via pun lajengaken. Iso awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggole isih tak sayang. Mubeng bibir anggonku golek ora krasa. Esok awan nganti Pripun Mbah Baut? Semangat. Semangat. Kompak. Baik. Aja. ora bekal hatiku kekilangan yen si podang andutun hatiku
anggonku goleki ora krasa esuk awane ati wengi emane yen nganti liya kang nyayang sayang tak sawang mencok ning ngepang kegancangan tanding saka katuan sarwi ngoceh dheweke Pargio. Penutup. oh nggih Iki mergane wis jam 12 punjul, dadi nek lembukan kelewat jam 12 punjul ki kelebihan. oh Obesitas. nah leser leres Heeh, ana lewung kabeh jumeneng. oh Jadi- kroncong monggo Heeh. monggo All sinden dadi kono baris. oh baris mriki monggo nggih Arep ning dhuwur apa ngisor monggo. oh Inggil nggih napa ngandhap ngandhap dhuwur monggo. mboten napa-napa Oke, manut Atas, ya. Ya Mas Kimpul. napa-napa Lewung. Haris yo yo gedang goreng ta. Sujune kula ki nemu ban karet lho. Lah ngapa? Lah mirsani sinden ayu-ayu ngene iki bojoku jan polae. Manut struktur ning kono iki ngarep lho. Apa? Struktur. Instruktur. Kuwi mau sing tukang ning ngarep kuwi mau. Sing apik yo Pak, apik terangane goyangan iki. Nek isih enom ki jan nanti. Iya. Ayo terus kene dadi anu apa? Celeret. Iya. Celeret. Hah? Gentenan leng instruksi. Aku nggih niki do bubrak. Iku kari dhewe Mbah Baut. Ayo ibu-ibu tahan perut. Iki joget ora senam. Sini kok yo. Yo, berarti Sabdo. Sabdo. Yo, 1, 2, 3. Sabdo. Sabdo Pandito.
Oh, sampun. Ya. Allah. Mas Andi ya. Oi. Apik tenan iki yo. Urung iki. Ayo. Ya. Mundur aku ndelik. Sing iki urung. Wis kaya pasukan gedang goreng. Kuning-kuning Kuning-kuning. aja cerak-cerak banyu ndak ajur. Cerak kali ya nek nganu cerak telaga nek kinder. Ndak ajur. Ah iya. Sabtu pandito. Soha. Luar biasa. Matur nuwun, kathah lepat nyuwun pangapunten wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun saos panglipur kagem dulur-dulur mriki ugi pandemen sedaya kathah keladuke ngatur keladuk wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi Mbak Niken kalian Mbah Baot Inggih. menawi kathah anggen kula keladuk anggen kula gojek kalian panjenengan nyuwun nyuwun agunging isih samudra pangaksami. Jawah sami-sami. Sekas semanten kula nedya nglampahaken nerusaken lampahan. Oh, Matur nuwun, Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo pun lajengaken. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo Pakmu. Ayo. Neruske lakon ya sadurunge neruske lakon ya ayo donga marang ngersaning Gusti sik kaya biasane. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugara wae laruhi para pepundhen dalang sakno semantor Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mbak Niken ndherekaken sugeng kondur. Mbah Baut hati-hati akike ngene. Karo akike gedhe akike karo dresine. Ha iya, heeh. Ayo neruske lakon Pakmu. Iya. Tansah marang sukma. Sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Ambukaning warana
lalen saking liap-layap ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gupit sanggan